Didampingi ayo Mbak Ayu didampingi no. Aku temennya siapa? Ya, dikancani no ora Mbak Didi. Ora kabeh dikancani wong nyambut gawe iki. Lah kowe ngopo? Aku ya ngancane engko. Lah ya wis jumbo. Lagune rak bajing loncat sing ngancani iki ya banci loncat. Ayo. Bajing kok banci. Banci loncat ki rasa ngiringi gamelan cukup sempritan wis melompat kabeh. Ya. Nggih, niki langsung napa? Dibawane sing apik. Oh nggih. Lek ki men capek. Parisese wis metu. Wis ya Mbak raga tuwa. Ya 43 kok ya to Mbak Mimin. Nggih, pirang pirsa wong jenengan yo ora ngirimi apa-apa. Jenengan. Lah ngirimi apa? Belas liyane do ngirimi apa cenderamata apa ya jenenge kaos-kaos rego 30 apa ya jenenge patut-patute ya jenenge kekancan. Aku ini wis kirim lho. Kirim napa? Tak bongkok. Isine napa? Batu nisan. Kok kirim dikir. Kowe ngomong dong. Kewanten nih, Dedek Mimin tuh masih dibutuhkan di dunia ini. Ayo jumeneng nek dibutuhkan. Mbak arep didikirke lho kowe. Ya. Gunung Galunggung Kabengkur Gunung Semadang Ketunjang Sik. Ora degek-degek ngono mendosol. Delekno sik, empiten sik. Ngancik. Ngancik di Lisa kok. Jare ra soba. Pak Suno ya marake anu, lha ndak juga aja degek mendosol terus ngerasa nggon aku malah kemunduran. Aku jane ning ya pengen pitekno piye ya piparinge Gusti Allah ngono ki lho kuwi ya nyatane prandiku ya rekoso. Dadi wis aku nek ngene bola-bali wis sing kono-kono sing ra prayoga rasa ditiru. Jane ana sing ngarani transgender dan sebagainya rasa melu-melu wis tetep nanti kembali ke kodratnya kok iki ya lanang aku ya lanang. So nek mati ya dipocong didusi padha liyane. Dadi nek ngantek rubah ra ya malah mesake. Nek aku nek didusi wegah. Lah ngopo? Aku isin. Ngopo? Aku ndak dolanan. Mbok ya wis ben malah bangun dadak nukokke anake.
Monggo Mbak Ayu. Ning ya rekoso tenan pengorbanan tenan kok, Mbak. Paling enggak petang jam lho. Keju mboten. Alah genah manuk ning kurungane rekoso meneh iki lho. Lah, keceplosan. Kowe vulgar banget lho. Sukimen, ayo. Iki streaming ya. Ya Allah, diedit. Ya Allah. Nyun pangapunten para pemirsa keceplosan, kejujuran. Iki piye ta, Men? Gawe ukara dhewe. Aku atas arahe. Aduh, bacot bahasa Indonesia aku. Kok gendeng Ayo bangeten ora. Iya. Ngapunten lho Pak keceplosan. Aku senengane nek omong waton nyelekop kok ya. Maksude piye aku radong kuwi? Mboten pun rasa cerangke neh wong kene wis kisinan omah baleni. Kok kae ngrembug pleci ngoten Oh. mawon. Plecine sapa? Plecine Mimin dirut apa piye? Kok dirut jepit. Mangga. Iya. Ayo, Lek. Caping ngono. Bajing. Anu, bajing loncan, bajing nganggo caping. Ya ya. Mangga. Ya. Bajing luncang. Bajing luncang. Mas aduh. Abdi lepat rasa. Ya. Bajing
Pamundutan saka. Iki Tuwa nyapa? nggo ngopo? Pateni wis. Saiki do kemayu wae, jek enom so nek tuwa bakale krepo. Wong nyawange wegah, saiki do ngece wong tuwa. Bojoe lho kejak jagong wegah. Jak nyumbang wegah. Kene Bu Prastiwi sepuh ya jek mening, jek cantik. Kowe wae sing ketok kisut. Tandinge karo Bu Prastiwi. Lah Bu Prastiwi kan mungil. Bu semangat nggih Bu. Iya. Ayo. Monggo Mbak Tatin. Mbok yo kok tambegan sik, nglumpuke nyawa sik. Lah ket mau tambegan apa Kok piye? juragane kowe waton perintahi. Lah ya aku kan manut Senengane kono. apa kowe mandat Pak Seno, nek Pak Seno ra ndawuhi ya aja. Pak Seno ndawuhi lancang Pak senengane. Jawi ya. Oh, dawuhi kok. Ayo ngadeg. Mudaran. Ah, Ora ngadeg, dutul-utul, Tin. Maksudnya? Ora gelem ngadeg digeret ngono lho maksude kok dutul-utul. Apa ora iso wis ra iso ngadeg iki? iso. Oh, wis iso ya. Ini mung ngadeg. pirang detik. Lah, iki kok kaya timbangan to iki? Lah kok iso? Sing tuwa ngadeg, sing enom drengok. Lah niku menyaksikan tontonan padu niku kok ora tertutup. Ora padu ya. Jane apike padu kok. Wong kok Iki soalé penonton semene do ngenteni padune Tatin karo Mimin. Ha iya. Wis ora padu ya, Kak ya. dan selama ini Mbak Tatin kan dianggap wonge Pak Judes. Ganas pulatane buket koncone do anu Tatin iki mung merengut ae kuwi kleru. Mbak Tatin iki wonge ora galak, Nah, jelaske karo penonton. ora sadis. Wong wonge pancen ya kuwi nek ra bener langsung labrak. Dadi wis ora usah dadak komentar langsung tes awaan gendho. Ya, aku turun ibu kok. Oh, Bu Pras. Iya. Nek Bu Pras tidak tertentu. Hmm. Mengkar paling karo Pak Seno mergo sama-sama dulu berjuang bareng-bareng. Ana aku. Lah nek kowe kabeh tok kebiah-uyah tok waneni tanpa subasita nek kowe. Ya, aku Sangat delok angger-angger. berdua. Bu Prastiwi nyatane mbek aku ya ngejeni. Nek mbek Pak Seno kan mergo bareng-bareng dulu berjuang, prosesnya bareng-bareng. Dadi wis dianggap sedulur. Lah kowe iki karo sing tuwa, karo sapa-sapa tamu rung kenal bareng wis mamah. Apa ngerti apa piye? Ya ngerti yang bendinane kaya ngono dadak upama mripat turan nyamang kanca-kanca streaming kabeh ya ngerti. Ya ora. Padake Bu, saiki media sosial ku luwih pinter. Yang menilai itu bukan diri kamu sendiri tapi orang lain. Sing tau ngomong sapa? Rasa diomongke piyai semene ngerti kabeh kok. Wonge sing endi dudun aku? Rasa do siji-siji ku jenenge pencemaran nama baik. Ya ora apa-apa, aku butuh bukti kok. Oh, Oh. ijak dong mudeng nek di streaming sak alam donya kabeh mirsani galakmu tekonmu kuwi. Lah aku ora tau galak lho nek nang kene. Ora saiki wong wedok iki umume masak apa ora? Ya masak no. Ya iso. Iso. Laden bojo ya. Ya rada. Wah, klerumu nggon kuwi. Lah nek jenenge wong wedok Nek wegah laden bojo lu sedekahno wae. sedekah piye? Lah kok Maksudnya wegah piye? laden bojo wegah terus ngapa? Ya kan wong wedok wis masak, wis masak, wis manak. Engko bengi isih di ora kuwi. Lah, Ayo capek. karepku aku ngono ki, aku dadi wong wedok ning panggung. Nek pas bengi kuwi karepku malah lanang ngono lho karepku. Sapa sing kan malih? Aku pengine ngono kuwi. Nek pas macak manak terus bengi brengkal kuwi karepku lanang. Bahasanmu lho. Iso apa piye? Iso. Tenan, Tenan. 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 Iya, tak. Lah sing ngarepku kowe ya. Iya. Wani ya, wani ya. Nantang Wani ya kok. lu padake nyepel. Wani. Wani lho, Wani ya. nyepeleke. Padake wedhus doyan iki. Ah, Sapa wedhus to ya? Iya. rugi-rugi kok nek ora doyan bodoh apa ya? Wah. Ono wis banci tuwa karo wedhus wis doyan. Ayo Rene. Ngapa? Yo kejen kolaborasi iki yo sing. Mau aku mbok ruket tenan gak aku. Ya ora apa-apa pancen kuwi sing tak karepke. Lah aku gak mau no. Wis aja cerak kono kan lanang cerak. Lah padha dapur. Waduh, Kowe mau iki menang waduh. potonganmu cilik kok le. Kowe modus. Iya, seriuning, Tin. Nggih. Iya, Langsung ya. nggih, Pak. Ora nganggo bawa. Bawa no kok le. Kondang galak kok apa-apa ngenyang. Ya justru aku galak ngenyang, nek ra galak ya ora ngenyang. Wong wedok ta dadi daringan ngene iki. Iya, Le. Nggo ngenyang. Hah? Maksudnya apa? Apa gini sih? Allahumma amin. Putri kang sulis yang warni Sari hening
Assalamualaikum, nggih. Menika ndereke Pak Seno, nggih, wonten Imogiri, wonten Ukirsari. Oh. Sampun sak wetawis dangu dados pundi? Nggih, benjang dalu. Sapa iki? 25 juta, saya saja. Apri? Mboten. Lajeng pentasipun wonten Kutub Utara. Telepon kok ngendi Lek? Kutub Utara. Kon ngapa? Selawe yuta. Kon ngapa? Pamen mateni aku karo halus. Nang Kutub Utara e, Po. Wis tak pangestoni. Putra Kanjeng Sira lawe Neno tak perangkang bejana bebelo Bebelo wirat moyo tan wurung apa nguyang guyu ya? Angger setel kalem ki yo ayu tenan. Siapa? Jenengan. Lah selama ini piye to Mbak Tatin? Ayu tapi karena image-nya ini galak jadi kan wong arep nyedaki wedi ngono lho. Tapi dengan kalem Itu salah satu cara buat melindungi diri. Menjaga kesucian. Oh, jadi galak ki salah satu cara untuk melindungi diri. Iya, nek pengen ngerti mula galak oh. Ben ra payu. Ya piye? Pancen sing tak karepe kon ra payu. Iki piye? Ya dedek kedinginan. waduh ambok cemplungke geni Tan wurung sriuning kukur dadi kusumaning tuban. ya mangga nenone nanon neneno ya ayo Piye ta? ayo iki wis didrok ngono Tak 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 tak. tak dengkulmu mlosot kowe Lah piye ta? oh iki keprak kok tak ngono bahasamu iso ora penak lho sing marai tak. Lah unine piye nek kuwi mau? Hating. Unine ora kok. Mau ora ngono iki lho. Mau yang ngene iki kok. Aku iki mentekno kupinge bosok. Sapa ora wae nek bosok? Bosok wae kupinge. Wong kan. Ayo kata wae. Eh? Tenan ta. Lagi ngomong apa e? Lah yo genah kowe kok do kupinge sudarungan kok ora. Ya, iki mau wis rampung durung le, bawa. Empun. Ayo wis yo. Oke mesti. Apa? Eh? Wis rampung urung le bawa, sampun. Ayo wis. Terus Ayo lah duwe. Wis kebos. Ketoke perlu mbok presake kok, Mbak. Lah panjenengan dong le omong dalange iki. Tanglet pripun jenengan mau? Iki wis rampung le bawa. Sampun. Ya gak dhewe. Nggih, mengki lanjut langgame Sri Uning ngono. Emang meneh piye? Ngene rek Sri Uning ngono. Berarti kupingmu ya lancang. Kupingmu Ora ya. Kenapa Oh jelas dalange le Oh, omong tenan ya. kandhani THT tenan. Apa? Lho, Ngapa? THT kok ning telinga lho. Lah piye ngapa telingaku? Mili nu kok. Aku nek ra Mili, konco Pak? pupung ruge bajo to jadi lebih baik mencegah daripada mengobati glu. Alah ndelewer koyo ngono. Ayo nduk, nek ndelewer mbok disedotnya, sedoten. Aduh lah. gaweane no. Gaweane ngapa? Sedot WC lho. Apri hari ini horor. Iya, kowe gaweanmu sedot WC. Lah iya, horor. Dot om. Ya. Sri Uning mesti katungan lampung
Tang tak delang. Tang dentulah. Biasane iki suwe enak-enak. Nak aku wis diwas muni. Ora do dinut. Celik to? Celik. Ora aku kulino kok kecelek iki. Kulina ta? Heeh. Oh. Aku kulino tidak belas. Waduh. Heeh. Ya wis ben ra apa-apa. Ya, matur. Sampun nggih. Kosike. Lah napa? Tambah Prastiwi karo Agnes. Ya. Ya Pras. Ya. Pras. Inilah dia. Ibu Prastiwi. Ya, wae lah. Ibu kita. Ya ditraksi malah. Mlakuno coba. Nah. Ya. Pat anu wis iki. PS4. Ya. Apa? Paguyuban sinden 150 cm. Ya. 150 cm. Sendi. Aku sing loro kuwi. Nggih. Nek kowe ora 150 cm kowe iki Apa? 6 kilan. Baleni meneh. Sajake pengen digaweke tenan apa piye? Oh, tak gawekno tak nggone. Tak nggone mancing. Ben ngapa? Amen melambe-lambe. Iya. Go gendero jare. Yo. Ayo Pras, wah iki sing dianti-anti karo penonton saka streaming iki. Iya. Dadi wong ati. Ayo. Ayo. Malah do mat-matan. Ayo. Lho, iki kepiye ta iki? Malah do Kae lho takon sing tuwa kae. Mbak Mbak Tatin.
Mbak Mimi. Atos nek iki tetepan. Apa? Kowe tetep nyindir Tatin kowe, kok ngono kok Mbak Tatin. Ah nek wonge sing kleru ki lemu pantes ah wong lanang kok anggepe Tatin bandino ya. Ya kapiken nek Tatin kaya Iki jane Bu Pras ora ana niat lho. Heeh. Ning dalange pancen kurang ajar. Ben ra apa-apa. Monggo. Salah meh padha rupamu. Karo sapa? Karo Mimin. Masa ora iso bedake? Ha ya padha kok meh. Ya kapiken kula no. Tatin kaya ngono, serah. Ya ora iki lonjong kae bunder kok. Apane? Beda. Nah, Ya lonjong ngeten nggih Mbak Mimi. Lonjong apane? Eh? Napane mukake? Nggih. Lah rak digenaki ku dari lonjong liyane. Kowe ora nantang Prastiwi lho. Ora nantang Sing lonjong endi Pras? Coba dumuken. Kene. aduh. Cane kate. Ora ngerti tata krama blas e. Iya. PMP ra melu kok Prastiwi mbiyen. Iya. Ya mangga. Dadi wong atiku. Ya. Mangga. Penarine latar ora nggawa kuda lumping terus nganggo sapu. Ya lali saja ya. Siap pisan. Nganggo sapu ya. Ayo. Ah ya. Yo mangga. Kowe iki nek numune cendol dawet sing cetha muni piye mau? Cendol dawet cendol 500-an. Enggak pakai endok. Lho. Enggak pakai ketan. Waduh, catetanku kleru ndok. Ya ora apa-apa ya. Mangga. Cendol dawet seger. 6 kilanan. Ayo. Enggak pakai endok. 6 kilan kena nggo ngeyup jare. Sapa sing muni sapa? Sapa? Ora. Hah? Ora. Sing muni sapa? Ora macem-macem lho kuwi. Ora. Ora iso melu-melu kuwi sing wani muni ming aku lho, nek liyane sampluk tenan ro Tatin. Iya. Wani wae aku. Tak muni apa piye? Lah, Anak kowe iki gentho-genthone sinden nek. Demit tirawani karo Bu Prastiwi kok aja meneh. Semangat Ibu. Nggih. Semangat sehat. Oh, sugeng ambal warsa Nggih, Ibu, matur nuwun, panjang nggih. umur. Pira yu? Pira ulang tahun sing kepira? 17. 17. Tak bandem cempala lho. Jujur. 50 punjul loro. 52 ta kowe? Heeh.
Oh, tua wisan. Ayo. Kok iso nganggo klambi SD. Sedenge niku. Seket loro malah melirik karo aku. Ayo kowe wis tuwa kok dadak melirik ora. Iya. Mau matur nuwun nggih Pak Simoban. Wis disawer ta kowe? Heh? Wis disawer ta? Ora disawer, dihadiahi ulang tahun. Apa? Ah, yes, ada deh Alah, Ada deh. Iya. rezeki anak solehah. Ah. Sesuk nang omahku wis tak siapke, tak tukokke nang omah. Apa? Teken. Teken nggo mentung kowe. Nesu. Gue jaga runa lho, sedia payung sebelum hujan nggih bener ngoten Pak Sri. Ning Niku isih maringi sehat teken. ayune kaya ngene. Sapa ngerti nek njur wis ning anu ki nek tiku awakmu lumrah terus kudu nganggo teken wis tak siapke. Ya tuku loro kok karo kowe. Go kepentung-pentungan ye. Enak isa yo. Yo. Meneh. Sakia Sakia. Nek kendange ngene iki rak ya jogete cara India. Piye jogete? Duna, ayo Mbak Mimin sing India asli. Ayo. Mbak Mimin ki India asli. India asli. Yo, brung prak, brung prak, brung prak. Sakia Sakia, penari gurun pasir ternama. Karo melet-melet tuh penari ular kok. Brung prak. Oh Sakia, sungguh terpesona melihatnya. Tret. Sakia. Nganggo ngene-ngene barang to, Pak? Ayo Aku apa? rebana kok. Coba Prastiwi, sik dicoba siji sik. Aku Pras TV. Ayo. Ayo. Ora ngono ndak ra kendel ora. Yo, 1 2 3. Ya, Bu Sakia, penari gurun manira. Lah ta? Ya bener. Bener. Iki lho tangane iki lho. Lah nggih. Lah Heeh. naginu lo kok ke India kan ya ngene kita mulai goyangane ngene Ning udele jane diketokke sithik. Oh, nek India iki Aja, iki modele dawa. Ya nek pancen tak plotrone. Nek kudu ketok. Ora. Heeh wae ya. Cah nekat ora. Ya. Coba Agnes ya. Sakia, penari gurun pasir ternama. Yo. apik iki. Oh, Sakia. La aku memandangnya. Sip, Pak. Ayo. Kok yo kalah karo Bu Pras. Ya. Contohana sik, Lek. Ayo iki bagore iki. Bagor kok madai. Di paguyuban PTS penggemar Nek Tatin Bagor sejati kok. Bagor ki ra iso joget. Kowe didelokke penggemarmu lho. Apa? Mbah. Iya. Apri aja ngalang-alangi, Pri rada rene lah. Iya. Penggemar Tatin sejati nek ngantek pamormu merosot mergo joget India ra iso. Kaose gambar trotokan. Ayo. Ayo madhep rono Siji. to. Apa piye? Ayo tak kendak aku sing nendangi. Sing apik ya? Sing nyanyi aku. Sakia, penari gurun. Ayo. Mau sing iki apik-apik kok iki kaya drum band. Cilik wae aja gede-gede. Lah, cilik wae mah gede-gede. Penak segede. Ngomong. Lah jenengan mau cilik kok gelem. Mau aku milih gede. Ganas. Ya Yo. sedengan lah, aja cilik aja gede.
Sakia penari nurani nama lir Ya karo lemri. Piye lho? Bokongnya ya goyang. ayo Piye? ayo Aku diwarai, Mbak. Pandangan matanya, Matanya. bokongnya, tangannya. Ini kan harus tontonan. gerak semua iki lho sing India asli Yo, ayo Biasa. tontonan sih. iki lho sing keponakane Iki kok limbukane entek ning mergo aku lho. wis ben ndak apa-apa aku ya bingung mikir lakon kok iki kok yo Yo, dung. Ayo. Sakia oh Aku mau nganggo melet-melet ngono kuwi lho. Sing bener ki nek India nganggo penari ular kae ya ngono Oh, kuwi. dadi iki goyangan. Nganggo melet-melet. Mimik wajah ngene pengaruh. Saiki goyangan apik terus kene jengkerut terus. ngono, Minggu, met-met. gue ganti ular, ulare kan Ulare kan ra ono. Mau ora ono ulane tenan kok. Kok pondile ulare kanca-kanca. Ndi padha duwe apa piye? Do nggawa iki ora. Lah ndi? Ono sing ngene. Apa nyileh nggon aku sing wis jinak? Ndi? Ora iso. Aja, kuwi ming kisi, ming cilik. Ayo, Kisi to. nek ora iki ra rampung aku ora tak rampunge. Ayo. Siji, loro, telu ya. Diwarai Ya, to. Yo mau koyo mau. Kah aku ning nggo melet. Sakia, Eh. penari gurun pasir. Asik. Karo Kenapa itu? Ngasah isen dong aku wong tua ra isen. Ayo, Ora isen, Prasti, ora ayo. isen. Sakia, ayo Pras. Ayo, Bu. Sakia. Oh, ra isen ta. Ngasah lho, isen. Bu Prasti wonge ra isinan lho. Kaya kendi diobahke lho. Allah. Ayo, masa ya kalah karo Bu Pras. Wis, aku wis lho mau. Urung Rung maksimal, rung totalitas. Saiki sik, wis iki. Apa jangan ora usah do kenceng-kencengan. Takon iki penonton. Pun dereng. Dereng. Apa pakai kanca idoen ra kanca. Ah, kapokmu kapan kowe? saiki nek penonton sing nyuwun arep ngopo kowe? Ah. Le megol-megol aja banget-banget engko mencotot nangka blonyoe. Aku ora nggawa nangka. Wis langsung jengking wae Tin. Malah ora Lalu jengking. Ekstrim kan Bu Pras. Goyang kok langsung jengkingi pripun? Goyangan India kira Kok ora nganggo nganggo jengking. Aduh. Iki wayangan terekstrim. Gara-gara cangkeme Prasti iki. Yo siji, loro, telu. Sakia, penari gurun pasir ternama. Asik. Asik betul. Oh, Sakia. Nah, aku Mubeng melihatnya. Iya, asik. Mendek. Iya. Stop, wes. Jos. Bolot nek arep nguyuh gak nguyuh sik lho. Loh, apa hubungannya karo balat? Kok panggungnya kok dagduk. Balat, kamu pengen pipis ya? Mau ditatur. Yo, dintekke yo. Sabda pandita. Awas, bang. Batuku gedang. Ceplak. Pras, ayo. Ya ora. ora. Ya apa ora? Kok mati sahuri. Aduh, Bu Pras. Iya apa ora kok? Ya apa ora? Iki deh. Pak Bambang tuh gedangnya tugel. Ceblok terus kowe muni, iya apa ora? Kok ora. Ora gek do takon selak pengen jawab ya. Senengane gawe atikan dhewe kok Bu Pras ki. Ora njaluk duit ya. Oh iya, Sing nembung kono. Ojo rasa njaluk ngono ki wong pancen wis ngono wis cepet Pak. Apa? Tuh lho. Kuwi yo mripate yo weruh-weruhe lho. Ya weruh lah mau liwat ngono aku kok. Men adil, ndak engko dikira sing tak. Ya Allah, akeh banget ki lho ora dikek-keket mau. Ya cereweti yo ngapa? Wong iki bejane dalang kok.
Tapi kudune dibagi sinden. Sak karepku, wong sing diundang aku kok. Kowe Cek ora udah melu aku. Cek kurang sugih apa piye? Kurang. Bu, cek kurang lho. Apa ya ben? Ya men arep tuku mobil sing luwih apik. Ayo ben nabrak kowe kuwi. Oh alah ganas tenan. 0 Patmo 6 7 8 nya 100. Lah iya kok kancane ya nyinden e. Sing nyambet gawe sapa? Lah kowe niate iki dandan Jawa iki arep ngopo? Ya arep mau aku kon ngene-ngene bareng kok masuk ming padha 100 karo kuwi. Aku wis ngene-ngene urung. Wis. Aku gelem. Lah aku ora gelem mbok seneni. Lah salahe kok. Wis mbok wis ngene kekne aku tak peke dhewe. Wis ora iso. Bangane rame. Bu. Nih, Bu Pras ki horor tenan kok kabeh karepe malahan. Yu, iki ya sinden, cacahe 8 to iki 8. Nyonggo tambah-tambah. kayak durung ngerti duit sinden-sinden. Ngerti wae nek ora tak kei Ora do ngerti muring-muring ya. ya. Ngerti karang do wediro kowe. Oh ngerti. Wah, Ngerti ya nya. wis kene. Didum. Oh, wis krungu. Cuma ngomong koyo apa? Wis Bu, aku tak medun. Ngopo kok? Lah aku ora entuk-entukan gah aku. Iki lho, wis entuk kabeh kok sinden 8 wong 8. Nah. Ya kono medun kok nak dirayah kae. Medun rene lho, Bu. Tak lungguh ngono kaya mudun. Lungguh. Ini ora jamak iki anake Semar to ya? Inggih mekaten. Apa iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Weh lah dalah. Lho, rong lucu kok wis guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus to jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sak praptamu ning negara Pancala. Nona amet pasang kaliman tabe tinebene ngledune dumawing tawang-tawang. Lenepatna ing tulak manu sinuwun. Leres kula ingkang abdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuwun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuwun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuwun Prabu Drupada keparang kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Bagong padha rarja sak praptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trasta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana patih bekti kula konjo. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Oh, lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong padha kurarja sak praptamu, Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kalih gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul tung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala ngateng mriki. Oh, ya wis sawetara aku sowan ning negara Pancala, Bagong. Syukur. Padharja sak praptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. He Bagong. Padha kanthi rarja sak praptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayoga nuwun ngadhep ning kasaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih.
Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Pancala. Ya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Cung Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka? Apa nekula sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beta klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kudu isa nyelametke. Kowe kudu isa gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kok sik dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara ing Amarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowana ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi,
kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulino nganten niku. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindane wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke ki bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Ngarep melu ngapa? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mangke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala, kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik. Dewa paring dawuh ki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa ki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedot ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki karepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Moli, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewi Wara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anginipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wara Drupadi kula tumpake betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh, Kusik. Bingung rasaku. Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Penemban Durna, pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Aniki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jas nika pokoke. Wila dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng
Pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun, napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan iku dilamar wong bosok kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biya arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. So suwe-suwe iso lho, Bagong supet ngono iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho, malah ndukani seneni karo aku. Ah kula sak kepengin entuk kabar pawarta Pripun? Para Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel kula. Iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula kei waktu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak anggon-anggon. Biyen kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana tatyala salah sati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap padha sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedibal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan
gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohi karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodoh karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu, sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Tuna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek meng karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedinan di papan Bagong wis kulino unek-uneke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ra masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngelekke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-uneke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe Jum? As kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ra ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal sik jeblase kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-unek ing atiku. Ora. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caedan. Kaya ora legandang ning gelandang.
begadang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Ayo, legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayeng. Yo Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya wis kulino namung tatokke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora entu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ning jroning Datraya. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop sik. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra melu dodo kamu to, wah jan keparat tenan iki. Baleni ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Waradrawati pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke? Aku iso. Aku cilik iso tak gedhekke, yakin. Nan kuwi. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli kadhetane Begawan Durna? Wenang boyong Waradrawati. Nek kowe kalah kowe bali. Waradrawati diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu njaba, legane lanjut. Ngono iki. Semu surgal srogol keladuk wani kurang geduga. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis